Rumah tangga kuwi dudu soal sapa sing paling bener, tapi sepiro kuat usaha bareng supaya hidup rukun. Angger wis wani nikah kudu wani rembugan. Wong lanang kudu iso ngomong, wong wadon ya kudu iso dijak ngomong. Urip bareng kuwi ora iso disetir karo wong siji, engko malah nyasar kaya GPS lagi error. Ora tobat. Akeh rumah tangga sing banyak masalah berawal dari kurangnya komunikasi, mergo do sibuk dhewe-dhewe. Biasane masalah muncul saka sing cilik, sing lanang mulai kerja ora enek wedang, ora keke wedang, ora cepake panganan. Dheweke malah sibuk ngurumpi kono kene mbahas sing ora jelas, saka ngasih jet wis ngasih komplit, main HP lali. Sing luwih parah meneh kuwi sing wadon jilih duit ora kondo karo sing lanang. Sing lanang uga wayah kulaan, wayah dodolan, wayah kerja ora payu, malah gur tongkrongan. Ujug-ujug mak ceder dadi tukaran kaya bom waktu sing ora jelas. Jebule mergo ora tau rembugan, wong wadon cerewet wis mesti kesel. Sing lanang mendem perasaan, mungkin amarga ora dirungokno. Angger pedomane gur manut sepihak, ya mesti kabeh padha grundel. Wong wadon rumangsa ditinggal, sedangkan sing lanang ora rumangsa dihargai. Mulane aja gur cuma pengen dimengerti, tapi ya coba ngerteni. Wong lanang tanggung jawab utama, tapi tanggung jawab kuwi dudu berarti kudu menang dhewe. Wong wadon kudu juga dihormati, ora direndahno. Sing mereka butuhkan dudu penguasa tapi pasangan, butuh didengar ora dibungkam, dihargai ora dikendalikan. Angger sing wadon gelem patuh kuwi dudu karana wedi, tapi amarga percaya. Patuh ora berarti ora iso ngomong, tapi karena dheweke yakin sing dituruti kuwi wong sing tanggung jawab lan gelem diajak rembugan. Mergo ning rumah tangga patuh kuwi dudu perintah, tapi buah dari rasa aman lan dihargai. Akeh rumah tangga sing padha hancur ora mergo kurang duit, tapi ora gelem ngomong apik-apikan.